sambil nemplekke gambar-gambar, Pak. Oh, lambangmu apa, Le? Yamaha 75. Lho. Sik. Sing jeneng pilihan kuwi mesti lambange bangsa jagung utawa bangsa pari kuwi mengku lambang dhewe-dhewe. Nek pari iki kesejahteraan pangan lan sak piturute ngono kuwi ora kok Yamaha 75. Ha iki pemikirane wong ora cerdas kaya ngene iki. Oh, mergo apa kok gambari montor? Kita harus bergerak cepat. Ngono. Membangun desa kudu bergerak cepat. Cek dengan pemikiran yang lugas. Apa sebabnya aku nggak kabar motor selah sepisan langsung muni Yamaha 75 kebule tekan ngendi-endi. Tegese kuwi nggonku srawung karo masyarakat iso tekan ndi-endi. 75 wis dadi tembung terus tanggap